mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni. Wah. Ngopo Semar mboten napa-napa. Memang wonten kok. Wisanggeni. Iya. Wis Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang tentrap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe santrata dewasa satemah bisa ngapokake para Jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud Jawata ing utama nanging wujud Jawata ing angkara murka men padha kelingan kelawan jejere nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar nggih nderekaken bungkul lah kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kok kowe wong to lah kowe iki sapa aku sing ngomong kowe dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Om Mas Nomo Sidang Skaring Bawana Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning bali Martya Kundha Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan puna krami kunjuk sandhap pepada paduka Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra ing sidik pangudal-udal Kakang Resi Narado kencang warudaya pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe kawula nuwun inggih Di Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula kamyasung pambagipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sidik pangudal-udalan dadosaken bombong suka marwata suta manahipun ingkang raka amangka sawangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula non Kakang Narado kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Jatimurti boten langkung kaicana jiga kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi Kakang Narado kasekecak manggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra talai nggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing pangudal-udal wonten ing Bali Martya Kundha Manik titik lenggan sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggura ngadhep ngarsa ulun nggih atmaja ulun Bathara Indra lho iki diweji sesembahan kula Rama Pukulun sampun boten kirang rayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka Lewang Adi Pukulun namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep pada paduka Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Mata Pukulun sembahan kula iya Indra ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu untuk nampa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pun dinggo jimat dayan ana ing kasantosan Pukulun apa dene sira Yamadipati prayoga nunggara ngadhep ngarsa ulun nggih Yamadipati Pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Yamadipati namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Hyang Adi Pukulun Manik Maya ing Suralaya Pukulun Yamadipati ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu londong napa marang jeneng para kula Yamadipati kawula nok kula pun dinggo jimat lan mratakna mring sagung para Jawata para widodara widodari kang padha gantung sibuh aja nangkeng padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pasewakan Yamadipati menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Hyang Adi Pukulun Yamadipati iya Kakang Rado
Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi kadah wadana kakang dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata wonten ing Bale Martya Kundha andadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narada tambuh penggalih paduka wigatos menapa dene ingkang rayi hamba yo ngirawuh paduka wonten ing madyaning Bale Martya Kundha manik Kakang Narada. Dalah inggih Yai. Nyata anantip panggraitanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyatanipun kodheng raos sing manehipun ing Rangga Siti Pangutalutal. Karena dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggihanipun para Jawata. Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng Rangga Siti Pangutalutal. Malah samangke gandeng Rangga sampun kepareng sowan rasa paduka Adi Pramesti dumunten ngababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi wonten boten-boten jagat wonten kula atri andhawaken dhateng Rangga Siti Pangutalutal, kula nedya tumurun Honyang Madyapada. Mastuti dhateng Sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kemawon wonten pitakenan saking Kang Rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narada. Ha inggih bab menapa? Kakang sampun sawetawis dinten agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem tuwin jinem lenggahing para Jawata nanging boten kadosa sagedhagan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Dalah. Nuwun sewu lho, Dik. Panjenengan menika dangu menapa nyobi dhateng neraka? Sababipun menapa Kakang Rada paring dawuh mekaten? Inggih mesti mawon kula matur kados mekaten. Janyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata ingkang ngertos mubamus ing para titah. Sampun ngantos mubamus ing para titah. Kutu-kutu Walangatoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng Rangga Siti Pangutalutal. Kakang Narada, punapi? Kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa? Kami tuwaning kayiwangan, pujangganing kayangan menika ing Rangga Siti Pangutalutal. Dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan? Nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung. Nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumunten dipun batang piyambak. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang. Dalah, ngaten to? Inggih Kakang Narada. Inggih. Menawi tetela mekaten, nuwun sewu lho. Sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jernyatanipun kula katimbalan sowan. Tuwun kula kadangu milawan menapa kula badhe munjuaken saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Narada. Inggih matur sembah nuwun. Gara-gara kayiwangan sabab menapa to wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menika miturut petanganipun ing Rangga Siti Pangutalutal menika wonten pinten-pinten perkawis. Upaminipun menapa Kakang? Setunggal lemah sangat. Menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat winget pati satu wara satu mati jalma mara keplayu. Menika ugi ndadosaken gara-garane kayiwangan andadosaken hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Ing angka kalih Pandhita Tapa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Langkung-langkung menawi Pandhita menika kala wau wegik wasis ngelmunipun sampun buntas. Menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Langkung-langkung menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garane kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadhahi pamutah mongko nglangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak. Tegesipun kados pundi? Menawi wonten titah ingkang gadhahi pepinginan ingkang nglangkungi dhateng kesagetanipun titah menika. Kados to, conto badhe nyuwun widodari ewadene sejatosipun Lenging Cipta Prabu Sekiku menika kala wau badhe lenggah dampar keprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun. Niat kados mekaten menika saged andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan.
Monggo kula titik kula pirsani saking mriki kula tingali wiwit jagat kilen dumugi jagat wetan wiwit jagat ler dumugi jagat kidul menika mboten wonten tiyang ingkang badhe alampah tumindak mboten samestinipun mboten wonten pandhita ingkang tapa mboten wonten lemah sangar kayiwaing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan namung kemawon nuwun sewu lho Di menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayi pun Pandya Betari Durga kanthi badan wadak monggo sinten kemawon mingga wonten kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadak nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak inggih kula pitados nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados ganeping para dewa nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya mila Durga menika sowan inggih kedah badan sukma nanging elok sanget dene Durga sowan wong ngabiyantara Paduka Di Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadak nuwun sewu mbok menawi gara-garane kayiwangan inggih dipun sababaken sowanipun Permoni ingkang kanthi badan wadak menika kala wau Kakang Naroda mekaten inggih ingkang mekaten tumunten katimbalana menapa wigatosipun Pandya Betari Durga sowan wonten Paduka Di Pramesti Bathara Guru menawi wonten wigatos tumunten kadangu yadi supados sak mangke sampun ngantos saya ndadra hawa panas ing mandhut wonten ing kayiwangan menika Kakang Naroda kasinggihan mekaten kula aturi semene sawetawis Kakang kula badhe ndangu dhateng Betari Durga kula semanggaken Di kula semanggaken Permoni mara gage majuwa sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mara gage majuwa kene Permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Betari Durga Anjra ingkang Pusita Sireng Samirana mre Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Permoni padha kanthi harja saprapta kita Betari Durga nunamet masang kaliman tabe tinepi ngelodun itu mawang tawang tuwang pukulun tinepan wonten manuk kepareng ngaturaken sembah sumung kaping pangabekti kula kunjuk sandhap senila Paduka Iwang Adi pukulun iya Permoni lun tampa akarya bombong Tyasulun ora liwat pangestulun Tamanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun kencang laru dayang pak wong Durga padha raja saprapta kita nggir Pandya Betari Durga Maestro Paduka Iwang kula Naroda wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk ya wong tampa karya bombong Tyasulun ora ana prayogan nggo kita ngadhep lan mara gage prayogakna nampa timbalaning Adi Pramesti Bathara Guru nun inggih ngestaken dawuh kula Iwang Naroda Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene jeneng kita sowan monggo tanpa tinimbalan yen pancen darbi sedya mara gage matur ingkang terwaca sedya kita apa
lan niat kita kang kepiye matura wiwit purwa madya wusana samendang aja ngantos ing karempit Pandya Betari Durga gage matura permoni Suram-suram timbang ngara kingken lar mangasa kang layon denyoy langkang nise watananira watani ya gene kita ulun wiji teko malah netesake waspa Durga eneng apa mara gage matura marang panjenengan ulun Pandya Betari Durga ha iki kok ora aneh-aneh ta Durga iki ditimbali ratu muni munjuk atur kok malah ketok nggone kita nangis nang apa Durga ana lakon apa gage matura nuna mek masang kalimal nabi pukulun nepang tulang manut dumawang tawang towang ya Durga mboya dadi ngopo gage matura anggen kula keronto-ronto menika namung gagas dhateng gesang kula Durga urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing Jawata mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadonyan inggih mboten perkawis anggen kula mapan wonten teng ing jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pukulun namung semanten sampun pinten-pinten dinten menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka Hyang Adi Pukulut iya kita bakal nyuwun priksa apa menapa Paduka menika tasah asing ngakeni bilih Dewa Srani menika putra Paduka Durga nadyan dikaya ngapa Dewa Srani kuwi wiji ulun nalika ulun pepasihan kelawan jeneng kita mula Dewa Srani kuwi Atmaja ulun tobat nani kaya temen gesangipun Dewa Srani tebih kalian sudarmanipun ingkang pendak-pendak dipun wonten namung kula pukulun pendak-pendak Dewa Srani menika gadhahi pepinginan namung kula kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban minangka dados ibu ingkang tansah caket kalian anak kula pun Dewa Srani Darbi uga mungkin dados kawuningan bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun pukulun jagat Dewa Bathara Durga kula wonten paring adhawuh yen pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut siraning akrama mengku sawijining putri Durga mara gage matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi weting katresnan si Dewa Srani ulun minangka sudarmane ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ulun bakal tanggung jawab perkara iki tobat menika miyos saking pangandika Paduka piyambak lho Bu Ulun iya ulun kang wis kepareng-paring pangandikan lawan jeneng kita ulun bakal tanggung jawab mboya ana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan Durga matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi kula mekaten ndadosaken bombong raos sing manah kula pukulun iya mara gage matura putri ngendi ingkang dadi weting Dewa Srani sareng Dewa Srani kula desek rembak piyambakipun waloka kaliyan ingkang ibu inggih dipun Bathari Durga mboten manahipun pun Dewa Srani mboten wonten widodari ing dados wonten manahipun Dewa Srani kejawi namung nuwun sewu pukulun mugi ndadosna ing penggalih Paduka Hyang Adi Pukulun bilih ingkang dipun jangka dening Dewa Srani menika mboten sanes kejawi namung nuwun sewu
Widodari saking atur dhateng pun anak kula pun Dewasrani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu Pukulun kepala Dewasrani badhe ngentengaken pejahipun menawi boten kasembadan daup kalian pun Dresanala Pukulun. Jajangan lapir kinetap duka yayasinipe netra kocak mondarandir Itep nyomangolon coko wadanane rombranang kaya kembang worawari sinabeto marang segetheng bel medal tahanane sinabeto marang segetheng Mastu nomo sidang karing bawana langgeng permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna monggo kabar ingkang wis ndak tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewasrani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra apa ya kelakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal winengku dening Dewasrani bepermoni jagat iki ora mung sak godhong kelor jagat ginelar iki jembar yen to Dewasrani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewasrani iki Atmaja Ulun mesti bakal kelakon nanging aja nerak pacak nerajang perbatang aja nganti bubrah kelawan kula warga ingkang wis dadi warganing Janaka kelawan Dresanala yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan padha karo Dewasrani nyeprati rah netuh marang pasuryaning Sudarmane ya kuwi ulun pribadi permoni tobat nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pikulun jagat Girinata mboten ayogyani angripun Dewasrani kepengin dawuh lampun Dresanala ora kok ora nayogyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandhani kelawan Dewasrani aja banjur ngrusak marang pagrayu aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya kuwi ora prayoga permoni tobat menawi tetep mekaten Dewasrani samangke boten kasembadan angripun badhe dawuh lampun Dresanala Pukulun menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewasrani boten saged dawuh lampun Dresanala piyambakipun badhe nglampos diri utawi badhe nganyut tuwuh tobat mongko kula menika ibunipun Pukulun kula menika ibunipun kula boten badhe mentala menawi Dewasrani menika lampos diri tinimbang Dewasrani menika pados margi ning pejabat tobat kula nyuwun pamit Pukulun Dewasrani badhe digondheli barang panjenengan menika wong tuwa sing ora nggate karo anake tobat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye malah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase menggaya widodari wae ora kelakon tobat iya permoni ulun jaluk ngapura kaya menapa waduh mboten paring dawuh kala wau kok dadak ditangi marang kamurkaning permoni tobat mbok panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika ya eling dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan tobat saka esuk nganti sore krangkring wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono piye mana kula menika sakit lho mana punika menika lara tobat dume saiki permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke njur dikiwake biyen dhek isih apik tobat kaya ngopo panjenengan menika nggih tansah ngelela dhateng kula mulai ini dawuh lan Dresanala menawi paduka sampun maring dawuh mekaten samenika kula nyuwun buktinipun sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan nanging kudu kababar dadi pakarti nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegataken kaliyan Dresanala Dresanala wis nggerbine 7 candra jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun
ngantos beda dawuhipun dewasane kaliyan Dresana. Jabang bayi dipun gege lairipun menawi perlu lare menika mangke menawi badhe beda dawuhipun dewasane kaliyan Dresana. Jabang bayi menika dipun pejahi kemawon. Waduh, lha iki. Ndadosaken kagiat ana sing manahipun ingkang putra ulun. Dene paduka dangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumengga pangabekti kula kunjuk ulun. Ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Budawaka. Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun priksa nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala. Apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten ulun. Malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lan anak kula pun Dresanala anggenipun mangkun kembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala. Brahma wonten timbalan apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala. Nun pamunten kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindra ngimai mantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati. Dumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningal. Nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun wenangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma. Tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra. Kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna. Tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Ulun menggambarkaken larah-larahipun nanging sabab apa dene jeneng kita mboyantaren lawan panjenengan ulun. Kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya. Sabab apa dene jeneng para Bathara Brahma ndhaupake ya kuwi Arjuna lawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Nyuwun pangapunten ulun. Kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun parengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjuk atur kersa paduka Hyang Adi Pukulun. Menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun. Kita ulun anggap kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun, kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru. Iya menawi kula mekaten kula nglangkung kathah pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak jer menika sampun kula dodo kalapatan tuwunten kula aturi paring dawuh menapa kedah kula tindakaken ana sewiji-wijing kudu kita tindakake. Menapa pukulun Bathara Brahma wonten timbalan gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ing padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki gandeng Atmaja kita ya kuwi Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ing ngolah beksa Nger Brahma sing gedhe pangapura kita. Kita ulun piji ana ing ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lan Atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut
minangka dadi widodari ingkang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya mula kita Balya ning swarga Dahana Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Dresanala wektu dina iki uga Bathara ulun yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumuruh pisabda pangandika paduka pukul menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka ulun monggo anggenipun kencang warudaya mak bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rodo badhe menapa mangke riyen Di mangke riyen perkawis Brama janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemplok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya amargi tumindak pajang perbatang kados mekaten menapa ingkang kula tindakaken lho kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken panjenengan nuruti pamontahing permoni ya Betari Durga nganti panjenengan mentala dawuh karo Brama swami sake dedaupane Janaka karo Dresanala niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dienggo semenang-menang panguwasa kinarya gada lumek sampeyan lagi dadi wong duwe sampeyan dadi dewaning para dewa sapa sing ora manut karo ulun tak singkirake sapa sing ora manut karo panjenengan tak singkirake nuwun sewu lho Di menika mboten sae ingkang dados dewaning para dewa menika ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan nggih monggo ning nuwun sewu sing dadi kami tuaning Kayiwangan menika kula wajib elek-elek kula menika duwe pegawean jejeke barang sing bengkong benerke sing luput nek Kayiwangan enek kanan sing kleru kanan sing ora bener lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken monggo Kayangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka Pramesti Bandar kurang ngene tumindak nalisir saka anggrang-angring kautaman nalisir saka anggrang-angring bener menika boten prayogi mangke menapa kemawon badhe kula tanggel sinten ingkang boten cocok sinten ingkang boten mathuk kenging kesah saking Kayiwangan kula trilereh anggenipun dados dewa inggih napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun mboten Di mboten upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken apa rumasane Bathara Rata iki ra iso urip ngono apa piye apa rumasane Bathara Rata iki ra iso urip yen ora dadi dewa ngono apa piye mboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten napa-napa ora dadi dewa ya ora apa-apa kok dados kapenake dhewe njur sakapenake dhewe menika dados pundi kula trienget lho Di hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni hukum alam hukum adat hukum ing negara hukum karma wonten sekawan hukum adat menika hukum ing sagedipun wakili contohnya menawi wonten satunggiling desa ingkang dadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute ning saka pintering manungsa kebo mau ora wujud kebo ming diento kaya wujuding kebo wis sak hukum ing alam menika panas sing srengenge manungsa iso gawe omah manungsa iso kalih saka panas sing srengenge menika iso diwakili hukum negara jaman sakmenika saya meneh anggere duwe duit mongko iso omong sing apik saya nek iso ndublak cangkeme sing don mradata niku nganggo duit niku saya ora bakal kena paukuman nika hukum negara ingkang pungkasan tumindak sapa sing nandur bakal ngunduh sapa sing nyilih bakal ngulihake sapa sing bibiti oleh ngriku wayune bakal sirna adik kula sampun nandur pangkate ingkang boten sae adik kula sampun tumindak ingkang boten sae Di menawi wonten menapa-menapa ingkang mandhap wonten ing Kayangan sampun ngantos sambat kula kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa kula tak medhon wonten kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Parmoni kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho Bu ulun kula tak teges kula kepengin damel geger wong ning Kayiwangan namung sedaya menika kula namung kepengin buktekaken anggen paduka tasih tresna kaliyan ingkang putra pun Dewa Srani iya ulun isih tresna kelawan Dewa Srani ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahake bebrayaning Janaka lan Dresanala matur sembah nuwun nampa pepindhan Bu kula kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihake bab apa gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten permoni kados mekaten tegese piye menapa panjenengan
ngani Wang Pilung Bathara Guru ki nggadahi tas raos tresna kangge pun Bathari Durga. Jernyatanipun tun nalika semanten menika nuwun sewu. Kula menika wujudipun ayu suwestu ing warna ngantos panjenenganipun ngadi bukulun menika kepi-kepilan kumajan anggar dhateng rayi. Nanging sakmenika kula sampun ngados mekaten dos pundi Bu kula? Permoni. Kula mboten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ning Kayiwangan ulun buktekake iki Arya Pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Bu kula? Iya. Iya ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren ulun kepengin sirang kinosokan lawan jeneng kita Permoni kepriye Bathari Durga bat kula ra mboten klentu pamireng kula to Bu kula mboya menawi ketelu mengaten monggo nglendhaken bat remen manah kula tanpa pepindhan Bu kula menawi jenengan kemarin dawuh ing mekaten Bu kula iya Permoni inggih monggo kula gawe lah kok iki ora pangrik iki ra Bayu karo Kamajaya wah Narada bapakku pancen iya aku sing merpeki lawan Narada bapakku iya Bayu aku ngaturke sembah ndak tampa pangestu ulun tamanono ndak gegem dadiake jimat Bukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bukulun ya Kamajaya ndak tampa rakyat pangestu tamanono ya nggih ana apa kok do merpeki kalawan panjenengan ulun nggon ulun wis duwe tekad bakal ninggal Kayiwangan lah kok dadi kita malah ngaglak ning tempat kepanasan. Lodo bapakku, Bayu piye? Dina samengko aku wis ngerti apa sing kelakon ana ing Suralaya. Mula wektu dina iki entuk ora entuk aku arep nderekake Narada bapakku mudhun ning jagat. Aku ora bakal dadi dewa, trima aku lereh nggone dadi dewa tinimbang dadi dewa. Kecipratan alane Hyang Pikulun Manikmaya. Semanten ugi kula Pukulun kula nggih boten badhe dados jawata boten dados menapa. Kewaton kula boten klepetan dedosanipun Hyang Pikulun Jatimurti. Kosek aja kesusu ya, Ger. Ya senajan niat kita kuwi apik nanging bener tumrap kita kurang bener tumraping Kayiwangan. Lire Narada bapakku paring dawuh ngono piye? Kayiwangan saiki pancen wis beda. Kayiwangan saiki pancen wis malih. Yo. Hyang Pikulun Jatimurti gugu kawan karsaning priyangga nuruti kareping Bathari Durga. Mongko ora krasa apa kang dadi tingkah laku ning Hyang Pikulun Jatimurti mau ndeder dosa wine ngangkara ning Suralaya. Mongko Suralaya ki papan panembah, Suralaya ki panutaning para titah. Lah nek dewane padha mengeng keblate kepiye ora coba? Apa ora bakal gawe geger jana loka? Yo pancen ngono lah iya. Neng ngene ya Bayu apa dene kowe Kamajaya. Aku banget ngaturake panuwun dene kita mbelani lan panjenengan ulun. Ning yen kita mudhun ana ing jagat melu karo panjenengan ulun kowe mengko ndak kesempyok ing aradan tegese kita mengko ndak melu katut dosane. Dosa ulun kelawan Hyang Pikulun Jatimurti. Ning sumangsa ulun ora dosa merga ulun iki mbelani bebener. Ewa dene tumrap iki Hyang Pikulun Jatimurti dianggep dosa semangsa barang. Yo. Mula kang sangka kuwi Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing bener. Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing suci lahir batine. Sing ora gampang kenggo dening apa wae. Saake-akeh wong tumindak ala kuwi nek isih ana sing becik kuwi sing iso ana pengarep-arep. Semono uga sandak becik kuwi yen ana sing tumindak ala kuwi bakal nular marang kiwa tengene. Mula Bathara Bayu gandeng Kayiwangan saiki mengko dewaning padha mengeng kiblate merga manut karo Hyang Jatimurti. Kita siji-sijining dewa aja ninggal Kayangan. Kayangan tularana pakarti sing apik, Kayangan tularana pakarti sing becik. Mbok menawa kanthi tingkah laku ing kaya mengkono mau bisa gawe elinging para jawata ing mapan ning Kayiwangan. Narada bapakku ngono. Ya. Wis, perkara aku mudhun ning jagat tak lakonane dhewe. Iki perkara ning Bathara Narada. Kita ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput, bunga susah aku yang bakal nyandang. Kita bali ana ing swarga Maruta.
Kamajaya kowe nang Cakrambang. Inggih ngestaken dawuh. Nanging sadurunge kuwi kok kaya ora kepenak penggali ingsun. Awat-awat nangga nulun mudhun saka ing Kayuwangan ya Bathara Guru nek ana nyemaraja saka sela-selane Garu. Kita wajib tanggung jawab. Yo padahal katingal bingah penggali Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesam-mesem pasuryanipun Pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggonku nderekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersane Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning Kayuwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengen garwa suwijining widodari. waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumuruk dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan. Ya pancen mengkono. Nuwun sewu. Lajeng sinten ing menawa dados wonten penggali Paduka? Lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalendranku. Kejaba mung widodari saka ing Kayuwangan Swarga Dahana. Atmajaning Pukulan Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Mawi. Nuwun sewu Diwaji. Dewi Dresana dening Raden Janaka menika sampun kondhang kalokeng rat teka Paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi? Ora sakakean gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot. Upama Kakang Janaka ora menehake kelawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Mikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh lah dalah inggih. Menawi tetela mekaten kula namung Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng Paduka. Peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Iya. Mula kowe aja juga ning tempat kepanasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayuwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti. Kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaten sinuwun ya. Menawi tela mekaten kula kantun nderek menapa wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun Ora ketamung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ing jagat. Kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang Kayuwangan. Sendika ngestaken dawuh. Panggatipun ing abdi kepatihan benjang menapa Ora kita sambung ngobrol cerita mangkat dina iki. niki nyuwun Kaget aku lho. Iki ora panglit titah Pujangkara. Nadyan kowe munggah ning Kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan. Mara gageng aku kita kuwi sapa? kula dinipun Sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun. Nami kula pun Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dalah trembelane. Kabeh dewa nang Kayuwangan padha priksa, kabeh titah padha priksa. Lah kok dadi kita ora ngerti kan panjenengan ulun. Cetha yen to suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah. Ora nate nindakake panembah. Ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nyatanipun kula boten tepak. Lek nomripatmu gatekno gobokmu iki kami tuaning Kayuwangan Suralaya. Pak Dewa ing sithik manudal-udal ulun Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Sani lah kok teko. Kita mapan ing lepat kepanasan. Wonten dawuh timbalaning
sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng ngabdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun Sik ta. Karepe Dewa Srani iki apa? Lah kok dadi anggere ana dewa mudhana ning jagat mbok balekake ning Kayiwangan ngono ta kuwi? kasinggihan makaten Lah iya. Lah terus karepe Dewa Srani iki apa? menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan murunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayiwangan menawi ngantos kawanguran dening para titah tan murunga badhe gagar-wigar penjakanipun Prabu Dewa Srani mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing Kayiwangan Kosek. Ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manik waya wis nundung lawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? kersa boten kersa kedah panjenengan kundur Yen aku gelem, nuwun pangapunten mboten badhe kula ora turudha paripeksa ning yen aku bakal bacot mudhun ana ing Kayiwangan, ana ing Janaloka. ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat Belo. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep wani karo para Jawata. mboten ateges wantun nanging menika kula mun didhawuh timbalaning Prabu Dewa Srani Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani tok estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi. Lah padha karo kita kuwi dijlomlongake ning juranging kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata, ateges kita wani marang pangmasane para dewa kuwi kelumputan. Mapanmu besok bakal ana ing Yamani, tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah Candra Dimuka. kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam kula ora wedi karo kawah Candra Dimuka wose sampeyan bali napa mboten ora bali menyang Kayangan ana dewa tak nggo gateng sirahe ora dadi ngopo Kendang kaprasun dan kuntal kaprapal. iya Wis katon padhang dalan kemudhun ana ing jagat Bathara Bayu. iya Kita bali ana ing swarga maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing Kayiwangan, nek Kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. iya Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. wah Narada bapakku ngestoke dawuh sembahku nderek Ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbok aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning kalam padang kuwi nek akeh sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. yo Tak srawung ning Janaloka mbok dadine. yo Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Kalenggah paduka boten katingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing Kayiwangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Om Mas Tunama Sidam sari bawana langgeng Dresana londak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampan ana Kula pun dinggo jimat paripedhayan ana ing kasantosan. kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun ya Arjuna ndak tampa ora liwat pangestu ning ulun tampan ana kula pun dinggo jimat paripedhayan ana ing kasantosan Rama Pukulun Wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna jagat dewa Bathara Dresana nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun
ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon lawan Si Arjuna sapa to sing ora bombong Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah luwih-luwih bareng aku nyumurpi lamun sira kulub Dresana wis gerbine ngancik pitung candra saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu anggendhong kelawan wayahku dhewe ing mapan ning kandhutamu mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane kan prabeda kaya dene bapakne inggih pukulun ya mung ngene lilanono aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka kula sumanggaaken pukulun Arjuna kula wonten paring dawuh Udakara wis pirang sasi munggahi pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan pajaku Dresana ana ing swarga dahana kene udakawisan pun setunggal warsa langkung pukul anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta Arjuna kula wonten paring dawuh sira kuwi satriyaning praja sira kuwi satriyaning praja monggo ketentremaning negara ora mung negara bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa doh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan merga katrem olah katresnan kelawan pajaku Dresana mula yo nggih ora jeneng aku nundung kelawan sira kulub Arjuna wektu dina iki ora ketang sedhela tili ana negara Ngamarta lan tili ana kasatyan Madukara kejaba saka kuwi akeh garwamu ing padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara perkara anakku Dresana sawetara titipna kelawan panjenengan ulun aku ing bakal ngluwenthah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu Si Dresana mula Arjuna ora jeneng aku nunduk kelawan sira baliya tilik ana negaramu tetep ana jiwaning kasatriyanmu aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lila dahana kene bali marang negara Ngamarta ing wigati tilik kelawan kula warga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna Mulang para Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Hiran padha kadang ayiwata wanta gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadhawan supados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana watak wantun ing Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Rembug ing bakal tak kandhakake marang kowe rembag ingkang kados pundi sing gedhe pangapuramu sepira leputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brahma ingkang aku wis ora duwe pilihan endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah lamun Iwang Jagadgiri nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning kayiwangan monggo syarat-syaratane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora wengkena winengku dening sapa-sapa Dresana nganti aku kudu atur dura lawan anakku wadon nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuh Wang Jatimurti supaya
supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku. Nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagat Girinata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ra iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagat Girinata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babakan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagat Girinata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya, kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Nini Dresana. sembah kula kunjuk Eyang Pukulun. Ya, ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyatur nang ngarsa ulun? Pukulun gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sabadan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Eyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula boten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula boten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun parenga padukan jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama. Dresana. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wolawali. Malah kita ngerti yo. Apa ingkang dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goro. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka. Kita bakal winengku dening Atmaja ulun. Ya kuwi nalindring nusuha kang bono, ya ing nusuha Rukmi, Atmaja ulun Dewasrani Dresana plak kapitala sang maring dawuh Pukulun. Dresana ulun maringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewasrani. Teka malah ora eling mangsa Badawa gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresana wis ora eling Purwadasina. Gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewasrani ya Atmaja ulun Batobat ngestaken dawuh ayo nggih Dresana Kanudya utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yang ngandika Batobat bareng tak bobong saka Suralaya prapteng repat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadasina. Yen to punjer ngelakon iki mung merga saka kowe Betari Durga. Batobat kowe ora basa karo aku. Aku ki peranganing dewa, aku ki garwane Hyang Pikulun Jatimurti. Ora peduli gunane urga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahake katresnanku karo Raden Janaka luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewasrani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu? Kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padang. Kowe sawijining titah ing ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam. Batobat kowe ngono ae karo Betari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki anake Bathara Brama. Selagine Brama wae kalah luhur. Karo Betari Durga kok wani ngomong-ngomong marang mandya Betari Durga. Piye? Kowe jaluk mati cara piye to, Mas? Piye? Rekane arep pateni malah nduk. Batobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba. Tiba bengok sora nganti jabang bayimu lahir piye? Lanang kowe Batobat lanang.
iya biyana kutile semono. Tobat baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketok nek bali dadi. Tobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbok nek wis ditinggal bayi. Tobat tak sabet ya watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo sih engko. Bareng nacolke kok bocah iso mengkurep ora. Malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok. Ora dong rasa bengok. Mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun. Bayi kok urung-urung brangkang. Tobat. Tobat kowe jebul. Luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerak rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpul. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput. Nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Kundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genine Angkara. Tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita. Kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan. Nggih. Kita wis weruh lelakon ingkang dumadun ing Kayangan. Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit. Nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson. Upama mempera lan manguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan. Ning gandeng pukulun boten nglilani nggih. Kula wontenipun namung manut. Iya Semar nggih. Bayi ingkang tanpa dosa. Iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos. Nganti neroda wae keplayu saka Kayiwangan. Nggih. Yen to ulun ora ndisiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati. Nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas. Nggih. Prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun. Ing ngendiyene bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun. Wah, nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake, wah mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni. Bambang Wisa Geni. Kaprah mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni. Wah. Ngopo Semar mboten napa-napa. Memang wonten tok. Wisang Geni. Iya. Wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang tentrap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang Geni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Dipun keparengaken, ulun keparengaken. Matur nuwun. Ulun kundur makayangan. Bocah iki jedinen supaya enggal gedhe santrata dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan. Ora wujud jawata ing utama nanging wujud jawata ing angkara murka men padha kelingan kelawan jejere. Nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Kulun. Bareng tak dusi banyu gege tak sulah kok. Wah mencorong tejane. Loh, iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Oh, kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing ngomong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing ngomong aku? Iya.
Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng barang. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Yo. Kakek ngono tok? Heeh. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Ah, kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni? Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh. Iki kok wonten geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke nang wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngelan to. Kae kok ana wong digantung ilate melek diketok kae. Lah ndi? Kulawan riris lumrang kandaning puspita karengwan putyan iro sang Trijawara mbrengen lir swaraning matu bronto